Kuwi rak proyekmu to, proyek ndasmu kuwi. Sik. Aturmu kok manaske kuping Kresna, parat. Rumangsane apa? Aku wis matur yen anane aku menehi panganan karo bocah-bocah kuwi supayane bocah-bocah padha pinter. Supaya bocah-bocah padha sehat. Malah mbok paido mbok arani proyek, anggapmu aku Nalendra sing gaweane korupsi ngono piye? Nah. Wah, edan ngidu tenanan iki. Wah, setan ya. Kentel to riju. Rumangsane apa kowe? Aku tekan kene arep gawe srana tentreming kawulaku negara ing Jumapala. Lah kok malah Nalendra kaya diapurmu ngedang-dangi parat. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbak marwa sing sang katrika mulung katrika mulung mangrompaking wadya ordo kula rek kagere-gere Kidemataring pasewaken negari Ngamarta nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma ingkang sampun nggadahi raos tentrem ayem tuwin marem awit pangandikanipun Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna temahing samanggih katon konjem madaning batos Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna eling-eling Nalendra ingkang titih Sang Hyang Bathara Wisnu dasarnya Nalendra ingkang nggadahi kaluwihan inggih menika wasis waskita ing esti lante panggrahitane kaya-kaya ana parang muka ingkang bakal nekani nalika semanten Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna amung angelus dada sinambi nyumurupi pasuryanipun Nata ing Ngamarta sumawana nyumurupi pasuryanipun para kadang Pandhawa tumisan nalika semanten biar saknalika ical maning Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rumaos bilih badhe wonten parang muka ingkang kanekani kabireng gegering jawi para kawula samya alok bilih wonten salah sawijining Nalendra saking tlatah Sabrangkeng sowan galea kaya bareng kanthi nanggap akala cingak sanggaring para kawula dasih wi kancana daya pihak-pihak jaluk dalan nuwun.
Lur sapat ingsun tumiling pangulate Metementa kang warni betering tanah non sekar warsike Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat nun mangke Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon saklimah kula nggadahi niat arsa utusan dhumateng pun Yayi Janaka kapuriyambi baraken masewaken krana kula raos sampun cekap rembag wonten ing pasewaken teka menika malah wonten salah sawijining Nalindra ingkang rawuh wonten Praja Negari ing Ngamarta. Koko Prabu menawi dipun titik saking busananipun ingkang mampyara menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Koko Prabu ya jagat pangestu wayah para jagat nun mangke Yayi Prabu kula suwun dhumateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma andangu dhumateng praptanipun Nalindra saking tlatah Sabrang menika kula wau menawi Nalindra menika anggenipun sawan wonten Praja Negari ing Ngamarta badhe nuwuhaken katentreman
Wonten Praja Negaring Indraprastha kula suwun padukayi Prabu Darma Kusuma nglenggahi Bawa Laksana minangka Nalindra Negari ing Cintakapura. Inggih. Nanging kula suwun kanthi sanget menawi praptanipun Nalindra menika namung badhe mbebuthek banyu bening kawontenan Praja Negaring Amarta. Paduka sampun tumut-tumut perkawisipun kula ingkang sakmangke badhe utusan dumateng pun Setyaki ngunduraken dumateng Nalindra menika kula wau. Koko Prabu Kasinggihan mekaten. Sampun ngantos praptanipun Nalindra menika damel ora ribet tuwin damel rusuh kawontenan Praja Negaring Amarta. Menawi ngantos praptanipun Nalindra menika namung badhe damel risak kawontenan praja. Sampun ngantos paduka tumut-tumut perkawis menika Nalindra menika kula ciyake dhewe. Iya Yayi Setyaki ya. Nggih. Sing ayem satane sing tentrem manahmu ya Di. Iya Nun. Nun mangke kisana sampun ngantos kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh dumateng paduka. Sing ngandika menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun kisana teka rawuh wonten ing Datulaya Praja Negari Ngamarta menika kisana? La dalah. Nun sewu sinuwun. Oh la dalah. Nun amit pasang Kalimantan B saderengipun kula ngaturaken kula nuwun wonten ngarsa paduka Gusti kula Sanata sinuwun Prabu Puntadewa koyoke. Nun mangke kisana teka mawi tembung kadose menika liripun kados pundi? Menawi mboten lepat lan kula badhe nyuwun priksa menapa leres paduka menika Nalindra Ngamarta pun Prabu Puntadewa sinuwun. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten wonten kalih inggih kula pun nata Ngamarta inggih kula pun Darma Kusuma. La dalah. Ya. Menawi ngaten leres satanipun boten sia-sia anggen kula kekalangan Malaya, kula boten sisip. Awit kula sampun kasempatan sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Gusti kula Sanata Sira Prabu Puntadewa. Kepareng nampi sembahipun ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun kula tampi dawa sami-sami. Lajeng jejuluk paduka menika sinten lan Nalindra saking pundi? Kawula Nun. Nggih. Saderengipun punten dalem sewu. Sajae wong ketoprai. Nyuwun pangapunten. Menawi kula kaanggep lancang anggen kula matur. Pun tepangaken Bapak Bilih paduka sudi mestani dhateng jasad kula awon tanpa warni. Kula menika Nalindra saking negari ing Jumapala. Nggih Nalindra negari ing Jumapala. Wontene jejuluk kula pun Prabu Sri Kaladenta. Nalindra ing Jumapala pun Prabu Sri Kaladenta. Ha iki kasinggihan mekaten. Ngombe dhisik. Wah. Kesel mlaku saka negaraku tekan kene. Wah, edan. Nggih. Lakar kalosan mekaten sinuwun. Inggih, sinuwun Prabu Sri Kaladenta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhah. Nggih, sami-sami. Wondene kula nyuwun pangapunten. Teka rawuh paduka sengkan-sengkan datan pepoyan wonten wigatos menapa sinuwun? Nun mangke. Kula tanjun priksa lan paduka. Inggih kados pundi? Wonten ing sakwingking kula caket menika. Nuwun sewu amit sewu. Nalindra Negro menika sinten? Tegesipun kados pundi? Wingking kula niku lho nuwun sewu. Nalindra Ireng Cemani menika sinten? Inggih menika kadang snana kula inggih pujangganipun para Pandhawa. Inggih pun Prabu Sri Bathara Kresna lan Nalindra Ndarawati. Prabu Kresna inggih. Ratu Dwaraka inggih kasinggihan mekaten kisana. Walah dalah. Edan walah edan. Wah, bombong kang tanpa upami. Wah, kula saged pinanggih kalian Nalindra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Inggih sinuwun. Sinuwun Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun.
Ya Prabu Sri Kaladenta tak tampa tiba sepadha-padha. Ha inggih, kula tampi. Lajeng nuwun sewu. Wingkingipun Prabu Kresna Satra gagah witeksa godhek weksi Mbarjojo. Nanging manipun tanganipun tatu menika kenging napa? Menika sinten sinuwun? Menika pun kadang panenggak Pandhawa Satra ing Jodipati inggih tunggul pawenang. Inggih kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena. Raden Werkudara inggih. Wah. Ayo guyu, kakek guyu. Astagfirullahaladzim. Wah, edan. Wah, jebul leres anggen kula sowan mriku mboten lepat. Kula sowan wonten ngersanipun para Pandhawa. Inggih. Sinuwun Prabu Sri Kaladenta inggih. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sri Kaladenta ya. Tatampa kaliwat pangestuku Tampanono. Inggih, sampun sanget anggen kula pundi. Wah, edan. Ning atasipun nadar sabenipun para satriya kula menika wonten negari kuling Jumapala menika sami gandrung kapirangu lan paduka. Inggih kalijeng andika pun Raden Werkudara. Yo. Pendak-pendak sami nindakaken perang. Gaya perangipun menika ingkang dipun tiru, sabetanipun menika ingkang dipun tiru inggih menika pun Gusti kula inggih menika pun Raden Werkudara. Yo. Walah, kula biasane ming nonton lewat YouTube sakniki saged pinanggih langsung menika. Edan. Hebat luar biasa. Sri Kaladenta, Raden Werkudara kadibaran. Tekamu ning negara Ngamarta janji mung arep gawe rusak kanan Praja Indraprasta. Wah, wit dadamu. Mboten. Kula kanjeng andika menika friend. Tegese piye? Kula menika penggemar berat sampean. Dados boten wonten cariyosipun boten wonten niat sekedhik mawon wonten sanebeting manahipun ingkang abdipun Sri Kaladenta badhe damel isek wonten Praja Negari ing Ngamarta menika babar pisan boten wonten. Yo tak cekel omonganmu. Nanging janji ora jumbuh kelan bukang dadi pakar timu. Wah, tak suduk pancana muncrat getihmu. Boten sati suduk kula menika nggih pun muncrat kerep kula niku. Boten satipun suduk, boten suduk. Kula saged muncrat piyambak. Mekaten menika. Inggih sinuwun Prabu Sri Kaladenta. Inggih. Lajeng kula nyuwun priksa wonten wigatos menapa paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ngaten. Nyuwun pangapunten saderengipun keparenga kula kumawantun matur wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa. Jalaran kula menika wayang anyar, jalaran kula menika anggota enggal. Wonten ing paguyuban Sukaneda menika pramila kula badhe nderek nepangaken kula pun Prabu Sri Kaladenta. Inggih, kula sampun mangertos. Lajeng ingkang angka kalih sowan kula menika wonten mriki namung badhe nyuwun pitulungan senjata, pitulungan tumbak kenceng dumateng Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa. Jalaran kula menika sampun nampi wangsit wewisik saking para Jawata. Jawata paring sasmita kaliyan ingkang abdi pun Sri Kaladenta. Bilih kula kawajibaken sowan wonten Praja Negari Ngamarta menawi kula estu lair lan batos, menawi kula kepengin kawontenanipun para kawonten negari kula menika sageta tentrem walu nirmala temajati jati temahing mulya sageta waloya lan prayogi kadosa wingiuni. Inggih. Nuwun sewu wonten kedadosan menapa wonten negari ing Jumapala. Jinuwun wonten dawuh sampun wonten Capta Candra menika. Kawula wonten negari kula menika sami kekirangan sandang tuwin pangan, gagal panen. Ngibarate kaya sawijining negara ing ketaman welak ing Jawata, ngibarate kaya sawijining negara ing ketaman pagebluk. Sedaya tinanduran kang murakabi menika sami seda sedaya sinuwun. Sinuwun wonten dawuh.
Menawi namung sak tanduran menika sampun ngantos ginakaken tembung seda nanging tanduran mati mekaten kemawon mboten sopan, mboten sopan. Awit tetanduran wonten negaring Jumapala menika ingkang ndadosaken srana saged ngrembaka menika inggih menika dewaning boga inggih Hyang Pandya Bathari Sri. Pramila menawi kula ngarani tanduran kok nuwun sewu, tanduran kok modar, tanduran kok mati niku enggak sopan, niku mboten sopan. Niku mboten nggadahi subasita. Pramila tetanduran wonten negari kula menika sami seda sedaya. Inggih. Lajeng ingon-ingon raja kaya lembu, sapi, kebo, wedhus, menta sedaya sami seda ugi. Dipun sebabaken PMK menika. Inggih. Wonten ing Kraton Negaring Jumapala menika kagungan inventaris sapi cacahipun 11 menika modar sedaya kantun 3. Awit wabah ingkang sak menika nekani dumateng praja Negaring Jumapala kula menika ngantos bingung. Kula sampun pados rana kanthi cara menapa kemawon. Dokter Hewan mboten merantasi. Kiai mboten merantasi. Psikologi nggih mboten merantasi. Kula menika bingung sinuwun. Kula sampun ginakaken cara logika. Kula sampun benakke tetanduran. Awit kawontenan kawula para tetanen agung wonten negari kula menika sampun boten ginakaken pestisida. Menika sampun boten dipun ginakaken. Kala wingi nandur pari menika sampun boten ginakaken 05 menika babar pisan boten. Nanging sampun sami ginakaken inggih menika sihirang menika sampun dipun ginakaken. Awit kula menika ngertos bilih nek nandur 05 siji kabeh kudu nandur 05. Menika ingkang badhe ngrusak lemah wonten bumi Negaring Jumapala. Menika sampun kula dandani. Numugi namung klekus hasilipun sinuwun. Mboten wonten nyatanipun, mboten wonten saenipun tetanduran sami seda sedaya menika kula. Inggih, kula sampun ginakaken cara biologis. Kula sampun ginakaken ilmu pengetahuan alam. Kula ugi sampun ginakaken ilmu spiritual. Pendak-pendak malam jemuah sawah menika kula kutuki dupa. Nanging boten wonten dewa ingkang tumedhak wonten negari kula. Wontenipun namung dedemitan ingkang sami ngrusak tetanduran. Kula niku ngantos bingung, ngantos ngibarate kula niki wong lumrah, ngibarate wong kula niki wong sing kebak pikiran, kula niki kaya-kaya nganti arep ngelalu lho sinuwun. Lah nanging rikala semanten sareng kula manembah wonten ngarsaning Gusti kang akarya loka wonten ing wanci magrib kula nindakaken salat magrib wonten ing Masjid Nurul Huda menika kula manembah wonten ngarsaning Gusti kula sujud kula ndeprok duh Gusti menika kados napa menika kados pundi teka kawontenanipun para kawula Negaring Jumapala kados mekaten kula nyuwun pitedah duh Gusti kula nyuwun petunjuk. Kula nyuwun sarat-sarana walyaning praja Negaring Jumapala. Tumuli wonten suwanten ingkang dumeling tanpa wujud wonten talinganipun ingkang abdi pun Sri Kaladenta. Kula kinten menika dewa. Paring dawuh kados mekaten. Sri Kaladenta, yen to pancen kowe ya sira kepengin walyaning praja Negaring Jumapala sawana ana ngersane Prabu Puntadewa suwunen ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Pramila nuwun mangke sinuwun. Wale-wale menapa? Sewu-sewu kapatan kula. Kula badhe nyuwun ngampil wujudipun inggih menika pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Menawi dipun parangaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, ngaturaken gunging panuwun ingkang akathah. Nanging menawi boten dipun maringaken nuwun sewu. Menapa paduka sampun siaga ngadepi barisaning prajurit saking Negaring Jumapala ingkang dinten sakmenika sampun kula kepyakaken ingkang sakmangke sampun siaga ngepung krik lampit burung kimpul gajah gelar singa barong menawi sakmangke ngantos paduka sira Prabu Puntadewa mboten maringaken wujudipun pustaka Jamus Lima Sada. Pramila kula suwun kanthi sopan kanthi unggah-ungguh ingkang ganep tata krama ingkang jangkep punten dalem sewu kula badhe nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada sinuwun.
kagyatri sang kabirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana kita kang ya kita kang balangati ya kita kang kudu gerek ya jagat pangestu wayah para jagat Prabu Sri Kala Denta nuwun sewu mriku sinuwun Prabu Ndarawati ingkang majeng adu arep sak pejagong klaning ing abdi pun Sri Kala Denta ya aja kaget merga iki kepeksa aku sing ngadepi kelawan kowe kepeksane aku sing menehi wangsulan karo kowe mboten napa-napa jalaran Nalindra Ndrawati menika dados wakilipun Nalindra Ngamarta inggih menika pun Prabu Muntadewa menika wakilipun Paduka Gusti kula Ndrawati ya aja kadhati kajaran menapa yen to sekirane iki mengko aku arep ngluputke karo kang dadi tumindakmu lho kadiparan sinuwun ora apa ana lumrahe cara ana Nalindra kok ora nentremke karo kahanane para kawulane ana Nalindra kok ora golek srana luwih dhisik malah tekan negara Ngamarta arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada mbok nggo srana maluyane praja negaramu aku tak takon karo kowe kados pundi nek iki mengko kelakon wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada diwenehke karo kowe terus wujuding pustaka iki arep mbok nggo ngopo lho mangke menawi salah sawijining pusaka mriku dipun damel dipun sumuni srana waluaning praja negari kuling Jumapala tartentu badhe kula pendhem tartentu badhe kula damel tumbal wonten negari kuling Jumapala ngosek to iki pusaka ora bahen-bahen iki pusaka kadewatan tur luwih-luwih wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada iki ngemu werdi gegebengan 5 perkara ingkang tansah dicandhi sartane digegem dening kadang-kadangku para Pandhawa yen to ngasi iki mengko para Pandhawa adoh saka wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada apa ya bakale kelakon wong sing ora seneng karo Pandhawa angel mijet kowe nganti suwe banyu sinaring nggone bakal gawe cintrakane para Pandhawa tur nek tak kira negaramu kuwi tak kira ora ketaman pagebluk tenanan jenyatane aku iki ora percaya sing jeneng tembung jarene lho nanging nyatanipun mekaten sinuwun kawula negari kula mriku sami ketaman pagebluk kawula negari kula mriku sami nandhang sesakit lara lan sak panunggalipun ingkang raja kaya tetanduran sami seda sedaya mboten wonten ing gesang setunggal-setunggal kemawon lho kuwi rak jaremu to apa ana kawula ingkang mbok kandhi nderekke kelawan tindakmu mrene kinarya paseksen Benata Ndarawati percaya karo apa kang dadi aturmu sinuwun Ndarawati Sri Kala Denta ana maran walah nuwun sewu sajak Paduka menika Nalindra sing ora kena diukemi ngendikane ning atase aku ki Nalindra ning Jumapala aku ki wong nomor 1 ning negaraku ing Jumapala kono lah kok malah kowe wong liyandrayan kowe luwih percaya karo kawulaku tinimbang percaya karo Nalindrane kawulaku anggep kowe iki apa rumangsane apa bakune ngene wujuding pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada mbok menehke apa ora kosek to babakan pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada diparingke apa ora kuwi gumantung kelawan wenangi Yayi Prabu Puntadewa yen to Yayi Prabu Puntadewa ngolehke ya kowe bakal diparingi wujuding pustaka nanging yen to Yayi Prabu Puntadewa ora ngeparengake ya kowe ora bakal kasil maluyake praja negaramu ing Ketaman Pagebluk lah sakniku kula tak nyuwun mriksa kalian Sinuwun Prabu Puntadewa Sinuwun Prabu Sri Kala Denta kadiparan menapa paduka menika maringaken wujudipun pustaka Jamusmiyang Jimat Kelima Sada badhe kula damel tumbal wadaling praja menawi kula inggih namung badhe ngaturaken dumateng paduka Sang Prabu Sri Kala Denta waton menika dados rana waluyaning praja negaring Jumapala
Nanging nuwun sewu ingkang ageng pangapura paduka sinuwun. Kula suwun pali marmanipun sinuwun Prabu Sri Kala Denta menawi kula dereng maringaken utawi nuwun sewu. Menawi kula dereng nyumurupi piyambak kanthi permana jati kula kawontenan wonten para negaring Jumapala ketaman pagebluk estu menapa mboten kula mboten badhe pitados kalan pangandikan paduka teges kula mboten badhe maringaken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kuwi krungu dhewe to. Yayi Prabu Puntadewa wae ora ngeparangake yen to urung nyumurupi kahanan sing saknyatane. Sinuwun. Kahananku iki buru-buru, kahananku iki repot. Kawulaku nek tak tinggal adoh ora iso ninggal adoh. Ora iso ninggal suwe-suwe mergo mesake karo kanan kawulaku ning negara Jumapala. Saiki ngene wae. Yen to kowe ngarani karo aku Nalindra sing ora duweni perjuangan, aku Nalindra sing ora duweni tumindak. Sing ora duweni pangreka daya supaya tentrem lan nentremke kawulaku. Saiki aku tak omong karo kowe. Kowe arep ngomong apa? Kowe arep mbuktekke apa? Mergo Nalindra kuwi sing diugemi mung omongane lan buktine ya sing dadi nyatane wae Kresna. Wah, kowe kok kurang ajar kaya ngono Tandrawati. Jare kowe iki Titis Wisnu. Bareng kowe adu arep karo aku sak pejagung kelawan Nalindra Jumapala ulang omonganmu atos kaya ngono. Monggo Wisnu kuwi dewaning sing andum kabagyan, dewa sing andum katentreman. Lah kok kowe malah gawe sengit atiku Kresna. Ayo sing dadi nyatane wae Prabu Sri Kala Denta. Apa kowe arep ngumukke leh kowe ngrehke kawulamu supaya tetandurane digawe apik. Ya pancen kuwi pangreka dayaku. Aku uga wis kepareng gawe srana sehate sartane bagas warase anak-anak bocah-bocah ening praja negaraku ing Jumapala srana pendak awan bocah-bocah sing padha isih mapan ning bangku pawiyatan srana pendak awan tak paringi panganan awan gratis. Tegese piye? Makan siang gratis. Kuwi tujuanku supaya anak-anak utawa lare-lare ning praja negara Jumapala kuwi ben sehat, ben pinter, ben iso mujudake generasi emas 2025 ning praja negara Jumapala. Woi. Lah dalah. Kowe ngumukke lehmu menehi panganan karo bocah-bocah. Kuwi rak proyekmu to, proyek ndasmu kuwi. Sik. Aturmu kok manaske kuping Kresna, parat. Rumangsane apa? Aku wis matur yen tanane aku menehi panganan karo bocah-bocah kuwi supayane bocah-bocah padha pinter, supaya bocah-bocah padha sehat. Malah mbok paido mbok arani proyek, anggapmu aku Nalindra sing gaweane korupsi ngono piye? Nah. Wah, edan ngidu tenanan iki. Wah, setan ya. Kentel to riju. Rumangsane apa kowe? Aku tekan kene arep gawe srana tentreming kawulaku negara Jumapala. Lah kok malah Nalindra kaya diapurmu ngedang-dangi parat. Wah! Nun mangke Koko Prabu. Lah kok teko malah wonten tetes sing ludira saking pun Prabu Sri Kala Denta menika kala wau. Nuwun sewu Yayi. Kula sampun matur. Nalindra menika menawi badhe namung badhe damel ribet kawonten praja negari Ngamarta. Kula kinten kedah dipun singkiraken. Nanging rak mboten wonten paedahipun. Lho, mboten wonten paedahipun liripun ngados pundi? Menika rak pagelaran sedalu natas. Mosok inggih Nalindranipun sampun pejah mboten badhe wonten peperangan. Lho, paduka mriku Nalindra ingkang bawa leksana lho Yayi. Kedahipun mboten wonten pangarep-arep supados kedadosan paperangan menika. Nanging kula suwun Setyaki, ora kula wonten dawuh. Tutna kanane ratu kemau sing wis dadi batang. Mbok menawa wadya balane nemu terus mengko ana srana pangamu wadya balane. Mekaten. Iya.
benjang menapa budalipun ingkang rayi. Tak suwun budal dina iki Setyaki. Nyuwun pamit. Pasar tambur yang suling pepanden dalutak mewah bandera kakandha mawarna warna Indo Caladyan Asri Kawuryan Om
Wong Dedan kula Rudra Maspate Raja Dewaku ladal anak Prabu Paduka menika Nalendra digdaya sekti mandraguna tatan tedas tapak palu sisaning Gurindo laka teka panjenengan menika gelasah dados kuwanda kados mekaten nggih anak Prabu kacintrakan timen lampan paduka nggih ning atasipun nembe kemawon dereng wonten pancaraning dinten paduka sowan wonten negaring Amarta lha kok malah sampun seda menika kados pundi Long Ratu Gustimu dadi kuwanda Nah iya ngono kuwi wong nek diomongi ngeyel kuwi wong rekane arep gawe ringkihe Pandhawa Srana nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Ubur-ubur kan lele tidak semudah itu, Le. Ngomong amuwok ting selempong kaya ngono. Lho ya ora gampang ngono lho, Gok maksude iki. Lah iya. Ora gampang nek arep gawe cintrakane Pandhawa. Wong Pandhawa kuwi titah sing diwenehi perlindungan karo para dewa, diwenehi kasih karo Gusti kok arep digawe cintraka kuwi ora ya ming arep gawe srana modare awake dhewe lho nek wis kaya ngene iki terus piye ora wis kaya iki ngaten mawon penemban Sintawi Lapa Bilung kepiye niki prayogane dipun gotong dipun beto wangsul teng negara Jumapala mawon terus dikremasi mengke ora ngawur to iki ratu arep nentremke kawulane kok nentremke apa mung nggih pawadan negarane sing taman pegeblok iki nek asline nek ming arep gawe srana ringkihe Pandhawa lah dalangger sampun ngantos kados mekaten paduka menika Nalendra ingkang dipun dadosaken papan kagem ngayom dening kawula paduka wonten negaring Jumapala Nanging ngantos samangke paduka mboten walu nirmala temajati isin wirang bebarang duwen lingsem asma paduka kucem asmanipun Sinuwun Prabu Sri Kala Denta menawi mboten wonten tandangipun nggih kula suwunaken wonten ngarsaning Gusti Mugya Srana anggen kula matur kados mekaten mriku sampeyan dadi bali kaya wingi uni gregah kaya wungu saka nendra mandi ucaping Sang Sinta Wilapa Woi! Ah. Oh. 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 Walah edan walah. Makpet ora eling saknalika ben kendange ben kenceng wae rasa kendhoke. Walah keparat biang satelek. Ratu Ndorowati lak teko ngliga pusaka kuwi anggepe apa? Ngliga senjata cakra demen senjata cakra iki pusaka ampuh ning kuwi dudu pengapesanku Kresna sawangen aku tekan kene aku Walya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya nek ora Nalendra Jumapala Prabu Sri Kala Denta ki digdaya ora bakal lakon kaya ngene wah edan jebul ngilmuku kadigdayanku ora ana sing nandingi parat Bilung apa? Anu ngapunten lho, Gus. Iya arep apa kowe? Sampeyan saged gregah melih niku sampeyan saged tangi melih niku merga niki. Niki sapa? Lho niki lho.
pujangga negara Jumapala nggih Sang Penemban Sinta Wilapa menika. Menika ingkang saged damel srana waliyaning paduka senes kok merga sampean digdaya. Ro. Aku wis ro. Aku wis ro. Ning ora sampe omong-omongke ndak aku wirang. Aku ki wis ro. Aku wis ro. Aku wis ro nek sing uripke aku saka kematian iki mau aku jaba mung bapa Begawan Sinta Wilapa. Deban. Wonten dawuh nggih anak Prabu. Nuwun mangke. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Beban. Awit paduka Sang Pinandhita sampun saged wanggesangaken ingkang putra pun Sri Kaladenta. Inggih inggih. Kula menika namung nuhoni dados jejiban kula dados brahmana kula kedah tansah sabiyantu kelawan paduka. Awit kula menika ngemuti mati lan mukti kula menika gumantung saking asta paduka pun anak Prabu Sri Kaladenta. Nggih, Praban. Walah keparat Pandhawa berguguk ngutawaton nata Ndrawati sing dadi klilipe Prabu Sri Kaladenta. Tak kira ora bakal kelakon nggonku nyolong wujude pustaka Jamusmiyang Jimat Limasata. Praban. Wonten dawuh. Sakmangke sampun ngantos ajrih kangelan. Kula suwun segelar papan wadyabala saking negari Jumapala kabarisaken Praban. Sampun ngantos wonten ingkang cicir Krik lampit berungkat kimpul gajah gelar singa barong buta raton raja-raja gorene kabeh. Brahala kae gorene kabeh. Wadyabala sanene wadyabala saking negari Jumapala kula suwun sakmangke kepiyaken Bapak Praban. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang elis risang mawe gandrung sabaran. Inggih anggen. Sinuwun Prabu Sri Kaladenta ngestaken dawuh. Tartentu kula namung nampi dawuh paduka toga wonten dawuh. Wadyabala kabeh dikepiyake kare kelampit berungkat kimpul gajah gelar singa barong. Nggih. Kabeh para bala buta bala sabrang rajeg wesi jaga bau kabeh dikepiyake pabarisaning para wadyabala dirapeti aja ana nganti ingkang lawa siji-siji sing nggawa gaman woren karo sing nggawa gaman sing nggawa bedhil woren sing nggawa bedhil sing buta ya dadekno siji karo sing gawa buta taga ngestaken dawuh menemban. Ya lo yo long. Ngapa? Nyambut gawe. Bayaran ora kok nyambut gawe kuwi. Lho bayaran apa iki piye? Rumangsane. Aku wis merangas ya iki. Iki sesasi iki wis merangas ya udote nglinthing jek aku iki kowe iki piye to? Kowe iki tekan kene kudune bersyukur. Lah ya kudune bayaran. Ya wis ya. Wis ora sadu kakean cocot. Bakune takon budal-budal. Nggih, wis tak dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Iringane apa, Long? Tabrak. Kedung, Mas. Oh! Oh!
Sekarane sing cetha tunda tulun-tuntang. Oh. Oh. Dang tak detung plektet plungtet. Wingi arep agenda apa koordinasi rong sida.
Oh. Ayo maju perang jangan maju perang jangan maju maju wah oh ya. Cumanggahang susumbar mawalindo bumi kuncing mawur ayo mangawur murahan dengarane sore Gopak guru kontro tetep kabyo kula Purpagri ora gesti Ladala watati tabuet debah ana satra kandhat ngiyayat brengosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen awake bungkik kakik kunting tangting parat sapa kowe takon karo aku iya kowe sapa lho bajiret takoni rong wangsul mah genti takon kowe ya ngaku kowe sapa ya takon karo aku iki gawe setting Prabu Sri Kala Dentawati Boling Jumapala. Ya aku Tumenggung Daruki. Daruki piye? Daruki ana kepanjangane. Apa? Dahar turu laki. Ya aku iki Daruki. Parep. Kowe tekan kene arep mbebutep banyu bening kanan Praja Negara Ngamarta. Kowe sapa ngaku ndes ngaku takon karo aku iki Senopati Negara Ndrawati Satria Garba Ruci Raden Arya Setyaki kowe ya tambak yuda wah edan jenenge ning loro ya Yudana wah edan ning telu Wresni Wira edan ning papat
Bima Kunting. Wedan ning lima. Wah iki ora iki jane arep perang para hitung-hitungan iki. Rumangsane apa kowe walet? Ayo. Endi sing jenenge Prabu Kresna? Prabu Kresna kon tekanke tak keset diapure. Mergo dhewe wis wani nyenthulani rembuke ratu Gustiku. Ya kuwi Nalendreng Jumapala sinuwun Prabu Sri Kaladenta. Dheke sing dadi pepalang. Nggone ratu Gustiku pengin nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Kon tekan iki tak idonane cangkeme. Kon tekan kene. Darugi, ana barat. Ora usah tekan kono-kono, ora usah goleki Koko Prabu Kresna. Kowe urung mesti iso ngalahke Setyaki. Piye? Kowe goleki Koko Prabu Kresna, kowe kepethuk Setyaki wae urung iso mesti ngalahke Setyaki. Cangkemmu muni piye cangkemmu? Cangkemmu muni piye? Kowe nyepelekke karo aku. Aku iki satriya, aku iki tumunggung praja, aku prajurit Jumapala. Aku iki wis tau mbedah negara Mboyong putrimu diapur kowe bangkane sepira? Mangsane apa? Waduh. Aduh. Piye, Kang? Maju boyokmu kecetit. Ora sumbut karo muring-muring. Kok ganti kayak mau boyok kecetit. Nanti noleng muring-muring rasa bayi. Oh! Hut! Ha! Hut! Duh. Langit kan. Oh! Aspot biar cadak uncat nyawamu aduh biar jirat abot ya aduh oh yeah. Piye grenang-greneng nyong. Rene, yo sabar. Hati aku, Mak. Aduh, Mbak. Aduh.
As jemikate lo edan mbok endani marat. Aduh, mak kowe. Oh, edan. Oh, pahet. Hot. Padoyo. Hot. Sandak trokormu sandak ndasmu yo. Oh. Hot. Hop, dah hot. Aduh yo. Aduh. Hot. Hot. Loh, edan. Oh, ya. Oh. Wah yo. Oh, rusuk tenane. Nanti katut barang ya. Piye? Awak piye lho Endro barang. Waduh. Lho gak apa-apa iki. Pancen edan tenan kok iki. As. Jar. Oh. Oh. Huaya. Ah. Waduh. Aduh, Mbok. Ah. As gue. Jar. Oh. Jar. Ah. Oh. Huaya. Hut. Put, itu, lo di mau, aduh, wah, mandal, mena, hut, wit, ya, put, jar keyo. Oh, jaro, wah! What? Hoi, waduh! Wong goreng bakwan mau piye ya, Kak? Kronyos. Hot. Hot. Wah. Ada. Wah. Ada. Wah, kental banget ya. Waduh, wong ki nek kesel. Ini, sini kau. Hut. Oh, ayah. Ora apa-apa iki. Anjen bedas kok kowe. Oh.
Piye to ki wiyaga-wiyaga iki? Wah, oh, wah. Hot. Yo, yo, wo, yo, pahat. Lho ndi? Padha nguyuh iki yagane iki. Hut. Oh, Hut. Dudu karepe dhewe kaya. Gadamu tak gawa iki. Ya. Hut. Oh. Hu. Hut. Oh, Hut. Iya. Hut. Mbok kira ora ndeliyane aku. Oh, setan nih. Oh, diar. Ora kenek barang kok ndelang. Iki leng ngeprok gada wireless ngono wae bluetooth. Wah! Aduh. Wah. Wah. Aduh. Parat sapa iki Satria raine ndelokok banget iki. Kowe piye ta? Ben dina awor sekotak karo aku kok ora apal. Wah, Antasena Parat. Walah edian Satria dugal kewarisan. Ayo apa-apane. Sing dadi nyatane wae. Neng kene nek kowe ora trima, aku mepalangi Ratu Gusti Mularep. Apa ki jenenge? Mbok. Apa nyuwun ngambil pustaka jamu semang jimat kelima soto, aku sing andrimake. Yo. Saul sabari perbatang rontok sumyur kuandamu. Lai.
Barat. Wah! Aduh! Aduh! Wut! Edan iki ana kinjeng. Lho wong bae. Sapa wae satria murup dadamu? Raden Gatotkaca satria Pringgondani. Wah, edan iki sing jeneng Raden Gatotkaca. Dasar Pranyata. Sapa kowe? Tumenggung Sudirgapati. Ayo. Pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Satra mbok ulunge aku aja takon dosa. Mamah kupingmu mati dereng aku kowe. Oh! Ngendi mau parat? Hei!
Latala. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh. Rumangsane apa kowe bangsat? Pandhawa-pandhawa padha bedebah kabeh. Wong arep disile pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Jamus Hyang Jimat Kelima Sada wujude ming dluwang kok padha wel nganti ditoi patine kanca-kancaku. Wah. Ya. Aku sing ora nrimake parat. Sawangen kridane. Dedya kala kumbara nangga lakon saundung banteng remuk wandamu parat. Luput menteh. Sesone iki rasah nggo ater-ater trok jeleng ngono bae. Oh. Dedya kala kumbara nangga. Wah, mbasa aku maju kok sing maju ya sing gerang iki piye to iki? Sing tangkah ki sing cilik-cilik kok sing maju bantrongane. Wah, parat. Hei. Kowe arep njaluk wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Langka ana kuwandane para Kudara. Ah, mamah kupingmu mati kowe. Ah! Iya. Dumeh wayang anyare terus ngendel-ndel. Ke. Hut.
kahangkro sesumbar mawalina bumi gonceng oh maludha guntur ketek lumembah banyaku mampang bangsat elek wadya balaku mblasah kaya babatan pacing parat mau sore sing dipateni aku lha sing saiki sing dipateni wadya balaku menungsa ora tatanan wah yo kowe ora ngerti kadigdayanku parat Nalendra Jumapala iki nalendraning ula kowe rak sembur rupasku ra mlonyoh wandamu aja takon dosa warak wah jar mati ra ini tunggale parat. Oh, padake aku ora iso ambles bumi. Wedan